mandi atus topo kanjeng Nabi min ina ensaning wadah wajitin kan siji dua utawi jelasnya iku alfarku iku alfaroku iku wadah farok farok itu nama wadah farok itu jenis wadah ina jenar bagi samping jenabat wala nanti kesapa Abu Dawudah wala makmarun anizubi dia adalah hadis yang dalam ikhlas hadis yang menghentikan pola Ola pendika sapa Sayyidah Aisyah kuntu ana sapa ingsun ahtasiri kuartu singsun ana ya ingsun wa Rasulullah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina en sangin ada wahidin kang siji bihi kang iku tetap ing dalam ina wahid padrul paroki utawi sakadare parok Ola Abu Dawud wa walang rewet sapa Ibnu Uyainah ta'ana wa hadisi malikin ispatan hadisi malik Ola Abu Dawud sami itu kuru ingsun Ahmad dan Hambalin Imam Ahmad bin Hanbal yaqulu alaihi ketika Imam Ahmad al-Faraq utawi Faraq sita ta'asyara iku 16 apa dari tulang kaki ini 16 kaki asab rasam tulang kurung ingsun buteng ikilah Imam Ahmad yaqulu alaihi ketika Imam Ahmad so'u bini Abi Zidin utawi so'e ikilah Ibn Abi Zidin yaitu Muhammad bin Abdurrahman bin Mughirah bin Harith bin Abi Zidin Ahmad bin Abdurrahman bin Mughirah iku khom satu artalin iku lima piro-piro kati waktu rutun dan seperti itu Ola ngedika sopa Imam Abu Dawud Faman mongkautai sopa Ola iku ngedika sopa man yang pengedikan tamani atau artalin iku sak apa iku tawi sak so iku wolong kati Ola ngedika sopa Imam Ahmad Laisa wara ono Apa zalika mungkono-mungkono ikilah apa? Apa zalika mungkono-mungkono Kaunusok tamaniyata artol Kaunusok tamaniyata artol Iku bimakudin tirasol Tapi itu doa maksudnya Laisa bimakud itu maksud doa Walang ketika sopa bidawud Usam itulah kurung ingsun Ahmad Imam Ahmad Yaqul halim ketika Imam Ahmad Manutai sapani wong akto Iku paring sopaman di sodakot fitri yang dalam zakat fitrah ya sobat sodakot fitrah maksudnya Iritlina kalauan ritel kita, kati kita Eda ya Iritlina komsata artolin yang lima piro-piro kati waktu rutan lang seperti lupa kot aufa mopo temen-temen yang purna no sopa ikilah man Ila tinggi dikali Asoyhaniyu utawi kurma sohani nama kurma sohaniyu sohaniyu tamer yang itu nama sebuah kurma ya ma'ruf bil madinah sakilo iku berat tamer ma'ruf sing bil madinah iku kira sakilo iku abot olah ketika Imam Ahmad as-sohaniyu utawi sohani iku atiaku iku luwih bagus maksudnya luwih bagus cukup untuk satu sok olah ketika Imam Ahmad la adri Orang ngerti engson, eng ikilah ayuma afkol, eng ayuma afkol. Bagun fil muslimin al janabah. Qal hattasana Abdullah ibnu Muhammadin al Ubayy. Qal hattasana Zuhair. Qal hattasana Abi Sakwa. Qal hattasana Sulaiman ibn Surata an Jubair ibn Mutaim. Anahu sakum ikilah sahabat. Dakaru ku padu nutur semua sahabat. Inna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Bisla ingatus. Nah, jenabat, isang jenabat Kepala mengkongin dikos Apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amma ana Ana pun utawi insun Pak Afidu, Afidu ya Pak Afidu, Pak Ufidu Pak U, Go U Pak Ufidu mengkongin kumlo Biraki sopa insun ala roksi Ngata sira insun salasan Kelaman kaping tu asyara Lan awi isyara kanjeng Nabi Ya tayi kelaman astal rokan kanjeng Nabi Il tayi ma yo ikilah karone ya tayi Qala tasar Muhammad ibn Musanna qala hadatsani Abu Asim an Qala ta an Qasim an an Aisyah taqala Nanti kau sapa Sayyidah Aisyah Kala ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza tasala alikane mandi kanjeng Nabi minal janabati sangi janabat Ta'am mumpung untuk sopokan Nabi Bishayin kelawan suwici-wici
kanjeng Nabi ngambil sesuatu min nahwil kilabi kang saking sepadane wadah kilab. Wadah kilab iku wadah sing kamot kadar sak nepoe unta. Jadi inakon sing yasau kodro halabinako. Jadi wadah sing kamot kanggo sak kadare nepoe unta. Susu sing nepoe susu ne unta. Pakau dalam mengkonduli ngalap sokoi kila kanjeng Nabi tiga bayi eng. Apa-apa lor di kanjeng Nabi apa dalam mengkonduli ngalap di kanjeng Nabi bisiki rok si kelawan si saya. Kila sirai kanjeng Nabi al aiman dengan dengan alai sari mengkonduli kari kari sendiwo. Apa dalam mengkonduli kari kari ngalap kanjeng Nabi tiga bayi eng. Apa-apa lor di kanjeng Nabi pakola mengkonduli ingat soake sokoi kanjeng Nabi. Pakola mengkonduli ngesorake sopo kanjeng Nabi pihi itlakul kol al kibli majazat wa makna hu ay makna kol sobul mak bikab pihi. Jadi kola bi makna kol sobul mak bikab pihi ala rosi itu jenis ngusim kola ya. Karena ini kol kola ngesorake ya ngesorake sopo kanjeng Nabi bihima kalawan kakbayi ala rosi yang atasnya sirai kanjeng Nabi kola desana Yaqub bin Ibrahim Allah Taala Abdurrahman yakni Ibnu Mahdi yaitu Abdurrahman Ibnu Mahdi yakni Rasul Yakub Ibnu Mahdi Abdurrahman Ibnu Mahdi Anzaidaka Ibnu Kudama Ibnu Kudama Ibnu Kota Kudama An Soda Kota Allah Taala Jumai Ibnu Umairin Utawi Jumai Iku Ahadu Bani Tami Iku Ahadu Bani Taimila Ibnu Ta'ala Bata Kualat Mendirosopo Jumai Dakal tu masuk ingsun ma'a umi serta ibu ingsun wa kola dilan bibi ingsun melebu soan ala Aisyah ta ing atase Sayyidah Aisyah fasalat monggo takok fasalat monggo takok sapa iki lah fasalat monggo takok ha ing Aisyah sapa ing tau masalah siji umi lan kola di terus ibuku karo diriku takok iki bahale kepri untung ana sapa panjenengan asnau nalika karo sapa sira kabeh Indah usli yang dalam nalikannya atus nopo sinjenengan lampai olat nuntiko sopa kolat mungkong nuntiko sopa Aisyah tusai Aisyah karena sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yata waktu wudu kanjeng Nabi wudu abu kelawan kaya wudu ni kanjeng Nabi di sholat di kerana sholat summa yufidu mongkong nuntiko ngesona yo yufidu yo mongkong nuntiko kari-kari ngesona keikilah kanjeng Nabi ala rosi ngatasi sirai kanjeng Nabi talat amal kelawan telu piro-piro ambalan wanah nutawi kita iku nufidu ngesuake kita ala ruusina ing piro-pot ternyata si piro-piro sirah kita komsan kelawan limo min ajri tufuri kerana arai gelungan rambut jadi kita fukin dulu قال حدثنا بمن حدثنا سليمان بن حكيم الواشيخي حاول وحول المؤلف السند وقال حدثنا مسدد قال عن بقصف سليمان بن مسدد قال أخبرنا حماد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قال سيدنا عائشة قال نصب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل النبي كلمة كانت النبي من الجنابة سمين جنابة قال بقصف سليمان Rawi Sulaiman bin Harut ngendika ini ing pengendikan yab da'u dan dijawab ikhtas salam yab da'u kan Rawi ini loro iki sing riwayate Imam Sulaiman gurune Imam Abu Daud iki gawe riwayat yab da'u ida tas la yab da'u omong ngawiti kanjeng Nabi bayi fringu mongko nuli ngesah kanjeng Nabi biyaminihi lawan tangan tengene kanjeng Nabi ay ala shimalihi wala ya biyaminihi ta terus wakola ala shimalihi atasnya tangan kibari kanjeng Nabi wakola musadat ini guru sing siji Imam Musadat idah tasalat oh salam paham ya oh salam mongko beda lapat guru ini beda oh salam mongko ngawi apa mongko baso sopok kanjeng Nabi ya tadi ya salam lorok kanjeng Nabi ya suku hari gesada sopok kanjeng Nabi al ina ala yang wadah ala yati yang atas estani kanjeng Nabi al ina kan dengan Suma tapa komong konduli kari-kari sepakat atau cocok-cocok sopa guru loro mau Sulaiman lan Musadat cocok nih ini lapat bayar siru pada jamu
masuwi kanjeng Nabi panjawing pajine kanjeng Nabi waqala musaddadun yufrihu ngesuai kanjeng Nabi ngesuai kanjeng Nabi ala shimalihi ing atase bagi ala shimalihi ing atase astan piwari kanjeng Nabi warukama kakanat lan terkadang gawi kinayah sopoi gila Aisyah anil parti sanging parti terkadang bahwa kinayah orang disebut parti menurut saya Aisyah sumaya tawa untuk mengkondisi kira-kira wudhu kanjeng Nabi wudhu anggu kelawan kaya wudhu ini kanjeng Nabi ini sholat sumaya untuk ilmu mengkondisi kira-kira lepuk dengan kanjeng Nabi ayat dahulu yang ngasali kanjeng Nabi piyatayu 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 bil ina yang dalam wadah bayu falil mongkong nyelani-nyelani kanjeng Nabi mongkong nyelani-nyelani kanjeng Nabi syarohu yang ramte kanjeng Nabi hatta idaroa sehingga narikan ibu siyakin bersiyakin sopok kanjeng Nabi anda berisak terni alma kalau asopa itu teman-teman mengenali okoma albasyarota ing kulitesirah kulitesirah au angkau to bersihaki okoma albasyarota ing kulit afrogo bongol iso akeh kaya api ora rasih ing atase sirae kanjeng Nabi kalah tanggulan kabeh dulu paida fadla mongkon nalikan itu ra apa fudla tunturahan sapa mongkon ning sono kanjeng Nabi hak ing iki la fudla alai ing atase jasate kanjeng Nabi alai ing atase jasate kanjeng Nabi fadlatun ora sing fadlatun idom jom idomi kacong food is one idomi lima yang dulu kita baca idom idom حدثنا محمد بن أبي عدي قال حدثنا سعيد عن أبي معشار عن النخعي عن الأسود عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى أنني كان بسماء كنجي نبي أي أن تصل إلى يده بسماء كنجي نبي من الجنة بسماء الجنة بسماء كنجي نبي إذا فاي غلبت Suma gue salam mengkono dikari-kari basuh kanjeng Nabi Marofi go ya Marofi go hu ing piro-piro lempit-lempitane kanjeng Nabi yang piro-piro lempit-lempitannya kanjeng Nabi wafadah wajudnya gosul marafi orang yang muliku gosul parjini ku gaya kinayah mulu kan jadi kanat terkadang saya daisa gaya kinah kinayah orang yang dimaksud gosul marafi ku gosul parjini wa fadla kula pirang lajeng Nabi ngesono alih ing atase jasate Rasul alma ing banyu faida angko mongko nalika bersihno sapa wis apa ber wis bersihno kanjeng Nabi rumah ing ikilah ya kapai wa mongko doyo ngake kanjeng Nabi Faida angkohuma ahwa mongkon doyong ake kanjeng Nabi ahwa mongkon doyong ake kanjeng Nabi bima kelawan yadda kafai ilaha hitin maring kedua sumai stafil mongkon doyong kari-kari itu mandang atau ngadepi sopok kanjeng Nabi ngadepi itu mandang al-wudu al-mudu wa yubidu lana sopok kanjeng Nabi al-mahal banyu ala rosing atas sisri kanjeng
Qala hadatsana Musaddadu bin Musar hadith qala akhbarana Abdullah bin Dawud an al-Amash an Salim an Quraib bin qala akhbarana Ibnu Abbas an qalatihi sanging budi Ibnu Abbas rupane Maimunah taqala sing dikon Maimunah Wada tu nyerahake ingsun li Nabi karena arai kanjeng Nabi huslan ing banyu kang 300 huslan ing banyu kang 300 yang tasil kang mandi kanjeng Nabi bi kelawan huslan mandi minal janabah di karena arai janabah. Ada Senal Hasan yang ada Senal Hasan Ibnu Syaukar. Qala Senal Hasan Ibnu Syaukar wa qala Senal Syaibun an Urwatal Hamdani. Apalah tersana syahbi kolam dikwa syahbi kolat anisyata kolat anisyatu la incitum yak tini lamong karab sopo sirobe la urian nah mongko yak tini merohake temenan sopo ingsun kuming sirokabe ataro yadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing labete astane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam bila iting dalam tembok itu karena sekiranya ono kancing nabi atas ini kumada enggak apa matus kancing nabi minal janabat ron alai janabat nah itu kan ono sak rungran orang rai sealaman sana rong rai kurang wiro. Al hadatsana Musa Dawud bin Musa hatin qala akhbarana Abdullah ibnu Dawud an al-Amash an Salim bin al-Quraib qala akhbarana ibnu Abbas an qalat isange buli ibnu Abbas rupane Maimunah qalat ngendika Maimunah qada tu nyalah no ingsun Nabi karena rai kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing banyu kang digawe adus Gus laneng banyu kang digawe atus ya atas luka mandi kanjeng Nabi di kelawan Gus lan benar janabah. Pak Pak mongkon nuli doyongake kanjeng Nabi. Alina ing wadah alaya di ing atas estane kanjeng Nabi alimna kang tengah. Pak Gus salam mongkon basuhi kanjeng Nabi ha ing yadi marota ini kelawan rong ambalan autala tanutol tolong ambalan. Sumasoba mongkonuling kari-kari ngesuake kancing Nabi ala farji ngatasi farjini kancing Nabi Pago salam mongkonuling basuhi kancing Nabi farjawin farjini kancing Nabi bishimali kelanas kelawan tangan tengani kancing Nabi sumadoroba mongkonuling kari-kari mukul kancing Nabi biati kelanas tani kancing Nabi al arodo ing bumi Pago salam mongkonuling umbah kancing Nabi umayyadahu al yusro sumatamat mado bangkono li keri-keri kemu kancing Nabi wastan sakolan istisah kancing Nabi pago salalah basui kancing Nabi wajah weng wajah kancing Nabi wayat ilan astaloroni kancing Nabi asumma soba mongkono li keri-keri ngesono kancing Nabi ala roksi ngatasi sirai kancing Nabi wajah sadilan jasad di kancing Nabi summa tanaha mongkono li keri-keri nyingkres sopo kancing Nabi nahiyatan ing dalam si jini arah Pak Salam mengkonduli basui kancing Nabi rijlai engas kelorone kancing Nabi panawal tu mengkonduli ngatora ke sapa ing sunhu ing kancing Nabi almindila ing yes koy anduk ring lah anduk lah mungkin saat saiki anduk Walam yakut mongkonuli orang ngalap kancing Nabi hu ing mindil rakerso kancing Nabi kai berwudu ke apa panduan wajalan tumandang kancing Nabi ku yang fudu ngipat-ngipat no kancing Nabi almaing banyu ala jasad dengan jasad kancing Nabi badakar tu mongkonu to ing sundalika ing mongkono-mongkono apa ya dalika ing mongkono-mongkono kolal musami pun dalika ing mongkono-mongkono hukmu tansif pada kartu mengkonuli nutur engson dalih kaya mengkon hukmu tansif hukumnya itu lo nyerbeti wudhu ke aduan
ali Ibrahim maring Ibrahim annakhai faqala mongko ngendika sapa Imam Ibrahim annakhai kan ana sapa akeh ya salah la ya rauna iku ora padha nekodake ora padha berpendapat baksan ing bahaya bil mindil kelawan nganggo mindil walakin kanu tetap ini ana sira wong akeh apa sira lan tetap ini ana sapa iki wong akeh iku ya krohuna iku padha singet sapa iki wong akeh adat ta ing adat mesti piye itu ini lho jane gak popo cara ulama-ulama salaf nggo wandu iku gak popo tapi mengko nek dienggo dienggo terus-terusan malah dianggap pengadatan lah iku lho sing gak disenengi engko nek malah digunakno terus-terusan kok akhirnya dadi pengadatan malah pengadatan sing kurang apik kan ya ora apik ngono lho qala Abu Dawud qala Musaddadun qultu ngucap ingsun li Abdillah bin Dawud kanu ana sapa ikhlas sahabat utawa salaf sahabat ya krauna iku padha sengit sapa ikhlas sahabat hu eng ikilah hu eng ikilah atansyif panduan gak seneng di sini kan wanu sapa iki sahabat to salaf iki ya krahunahu ing tafsif lil adati karena adat grup pengadatan pakola mongko ngendika sapa iki la Abdillah bin Abu Dawud ha kadza kuwa gue mau kanan sih kan ikut gini kan hasil agak-agak ikut sih gini saya ngantau aku ponak mikirku dijo. Ha kaza iku koyo mengkene. Wa iku koyo apa? Mengkene apa koyo mengkono-mengkono. Fi hifdhi ma'a muzakaratil amash. Ma'a muzakaratil amash ma'a syaikhihi. Iku koyo mengkono-mengkono fi hifdhi ma'a muzakaratil amash. Ma'a muzakaratil amash ma'a syaikhihi. Itu. Wa utawi mengkene-mengkene hadis Sumaimunah bener-bener mau rujuke. Ha kadza iku koyo mengkono-mengkono. Ha kadza iku koyo mengkono-mengkono iku mau fi hifdhi ma'a muzakaratil a'mash ma'a syaikhihi. Ya iku syaikhina amas apa? Syaikh amas apa? Ibrahim. Ibrahim barang yang jalur ini.
Iya benar. Muzakaratul Amash ma'a Syekhi Ibrahim. Walakin tetap ini wajatu nemu sapa ingsun. Nemu sapa ingsun hu ing ikilah taujihu Ibrahim. Hu ing ikilah taujihu Ibrahim. Taujihu Ibrahim wa muzakaratul Amash ma'ahu. Taujihu Ibrahim. Taujihu Ibrahim wa muzakaratul Asma. Ha fi kitab yang dalam kitab ingsun hakadha hakadha kaya mungkin iki hakadha kaya mungkin iki hakadha kaya mungkin kon mikir ngene hakadha kaya mungkin bighairi qissat Ibrahim. Hakadha halai kau yang mengkini biwairi kisah Ibrahim. Walai safihi zikrun li mudhakaratihima. Hakadha kau yang mengkini apa? Gwairi kisah Ibrahim. Gwairi kisah Ibrahim. Walai safihi zikrun li mudhakaratihima. Maknanya apa? Antara di kitabe dan apalane gak podoh. Alhamdulillah.